Ajam maras apa mulane awakmu ganceng tekundang dudu besi kakang grepen ngupai ganjaran natemi pangleler namung si kakang anak keperluan sing sanget wanter karo awakmu rayi tampan anak puja pangestune priyanggani sunang awakmu rayi jal. Gusti Prabu ketampi pembagiripun panjenengan numpet teng kula pati palembengge malah kula cimadung asta kekali sisik segeliwang sebudung pari sakati miring selaksal mendereng sowang sule mugia ketampi sembah bakti kula numpet panjenengan jeh. Syukur sebab jagung mayangan yang diterima larai lesengarah trimanan puja pangestuna si kakang mangawak rakyat ketampi pemanginipun panjang lumbatan kula bal sengarah lada disepakatan apa margane sampean sakit nimbali lumbatan kula kula niki ngeros kaget sepanduran ora biasa-biasa deh kula diangkir lumbatan panjenengan. Bili menonton untuk keperyokian mangga jadikan kawan darakan kebatang kula sambun tahata sambun malu-malu Gusti. Margening si kakang ganceng undang ning awak si kakang pengen rembagan ya pengen wawan pangan tiga kerawak sebab si kakang wis lawas jaman ning adeg dadi nalendra ning negara tujulah ana pribasane wong dadi pimpinan iku akeh sing sengit kadang-kadang ari sing seneng ya kurang ya memang selerser sebab panjare tidak harus pimpinan dumateng negara tujulah yen tanpa dukungan masyarakat tanpa dukungan rakyat cilik beli mungkin panjangan ini bakal dari nalendra anak di negara tujilah kuladai dari pimpinan iku kudu sering musyawarah kudu sering kandahan karo rakyat cilik-cilik sebab zaman saiki akeh contohnya pimpinan anak supadu seneng dewek bayan orang deleng ning bawahan atanapi ning masyarakat sing cilik-cilik ake wong masih pada miskin yake ake sing pada kekurangan sandang pangan yake malah zaman saiki ekonomi wis pada melonjak hati namulane si kakang segera pendobrolak si kakang iki wis lawas zaman nih ora ketemu karo sing dadi guru ya ramak penemban sokalini mulane si kakang kaya kebayang bayang kaya katon ning mata bae sebab merungu bijayan rama penemban soka lima iki wis ngadegaken petapan ana ning soka jajar lima malah murid dibaya sampe pirang-pirang setiap raja mancanegara pada sabda guru ning rama penemban soka lima sedangkan si kakang duwe ilmu iyan tanpa diulang nang rama guru kombayana si kakang iki dimungkin bakal dadi semenir dados maksud panjenengan prepun ya maksud de si kakang ku pengen ketemu mulane si kakang garapan masrahaken negara sementara ning awakmu si kakang perlu garapan sebak ning rama guru ning petapan soka jajar lima dados pekaten raka inten kita di dinten pundi panjenengan badis ninggalakan negara tujuhan badis seba dumateng rama guru kembayang langkah saat kang becik iwal dinai mulane pasrah negara ning awakmu ora weruh ana ning keributan ning negara weruh ning aman ning negara pasrah ning awakmu iki kula mangke iya wis rai mangko si kakang perlu garapan
mangkat ana ning petapan soka jajar lima. Malah tinggal kari sekoloyong epe Prabu Palguna niki wonten sedunipun ingkang garwa Dewi Waradiwati ya Dewi Anggrai ngandika slepeting raton Dewi Waradiwati hai biang-biang rakesan pun betan-betan pula-pala marta garwa panjenengan Bapak Darnya Ibu Sariti, Bapak Tuan Rumah, Ibu Tuan.